tidak merasakan kenyamanan mergo dibom. Gini apa mboten? Gini apa mboten? Halo, ayo nek kula halo jenengan hai. Halo, hai. Kula dibantu nggih, soalnya niki suarane kalah kalih udan. Mula kula nyuwun tulung panjenengan nek kula halo sedaya. Hai, nek kula hai. Coba halo. Hai. Sedaya tasih urip. Tasih semangat. Tasih ambekan. Tasih gadah utang. Alhamdulillah. Mun pokok pertama awak dhewe uripe diparingi aman. Teng weru niki paling aman-amane. Leres napa mboten? Napa meneh kula tingali mriki nggih saben sedaya. Niki tanduran apa? Tanduran apa niku? Pari, pari teng weru dipangan tikus napa mboten? Blas. Mboten. Mboten enten tikus sama sekali. Lho ya Allah, penyamane berarti Bu, teng Pati daerah kula pari niku telas dipangan tikus. Mulun jenengan kudu syukur urip teng weru parine mboten dikrokoti tikus. Alhamdulillah. Sing nomor kalih mu'afan fi jasadi. Sing penting kula jenengan iki diparingi sehat kalih Gusti Allah. Sehatnya sehat wal afiyah, kagem ibadah, kagem ngaji, kagem sholawatan. Niki nikmat yang sangat luar biasa. Ala Bu Alif, aku lagi watuk, aku lagi pilek. Podo kula nggih sami nembe batuk, nembe pilek, nembe serak lumrah jenenge menungso. Nek kula jenengan mboten lara niku malah perlu ditanyakan. Jangan-jangan keturunane Firaun. Lho kenging napa kados ngoten Bu Alif? Mergo Firaun niku Ibu, Raja Firaun itu tidak pernah merasakan sakit sama sekali. Pilek, watuk, ngelu niku mboten nate Firaun. Dados Firaun niku mboten nate tumbas bodrek, mboten nate tumbas paramek, ultraflu ngoten niku mboten nate. Lah nek jenengan tumbas bodrek ngoten niku nate napa mboten? Nate mboten. Wong kene tau lara napa mboten? Pernah sakit apa enggak? Sirahe pernah ngeluh napa mboten? Ngeluh nek cara tiyang mriki napa? Mumet. Mumet. Jenengan nek mumet medal napa? Wayah gak duwe duit? Wayah tagihan? Napa wayah napa? Napa bendina mumet? Awak dhewe niki mumet niku pun biasa, pun sering watuk, pilek nggih napa mboten? Firaun niku mboten nate. Mulane kula jenengan sing diparingi lara sekedhik niki mboten masalah, kedah disyukuri supaya tidak ada kesempatan untuk kita memiliki sifat sombong kados Firaun. Lah niku salah satu yang menjadikan Firaun sombong. Mergo Firaun mboten nate lara, tidak pernah sakit. Diparingi lara sekedhik kados kula flu, batuk niki pun biasa, disyukuri mawon. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur malih kula dinten niki lagi watuk pilek kok dugi mriki diparingi larutan, diparingi banyu putih, diparingi iki kopi apa teh iki mau. Nek biasane tombo serak watuk niku wedang napa nggih? Wedang napa? Jahe. Jenengan sing jawab lho nggih, kula mboten nyuwun mboten. Takok tok. Nek nang Pati panci biasane wong watuk suarane serak niku tambane wedang jahe. Duka nek teng mriki sami nggih padha. Takok tok, mboten njaluk, mboten kula mboten nyuwun. Tapi nek diwenehi ya alhamdulillah. Ya Allah, shollu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, tambah terang, tambah terang. Nomor 3, indahu kutu yaumi, ada yang dimakan. Insya Allah sak melarat-melarate kulon jenengan tesih wonten sing dipangan. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Nek wong Pati niku Bu, sak ora duwe-duwene duit tesih wonten kembang turi cementel long dhuwur wit.
Kembang turi cara mriki sih napa? Wonten, teng mriki wonten. Ndak ada. Ya Allah. Lho kembang turi teng mriki niku mboten wonten. Wonten. Pundi-pundi? Wono. Tasih wonten kembang turi, tasih wonten bayem sing saged dirambani. Bahkan tiang pati niku pring mawon dipangan. Pinter banget yakin. Napa-napa? Bu, arep dioseng nggih eco, arep disayur kunci nggih eco. Leres. Kok mentok-mentok blas mboten wonten sing saged dipendet. Delalah nepaki dinten niki wonten pengajian. Jenengan kok berangkat mengcinggi angsal berkat. Leres. Niki enake urip teng dusun. Mula tiga niki kok kula jenengan sampun gadahi. Fakaan nama halizat lahud dunya. Dawuhipun Kanjeng Nabi mula koyok-koyok isi donya niki pun dimbrekno sampun diparingno teng kawula panjenengan. Mula mboten wonten alasan kagem kula jenengan mboten syukur. Kudune syukure sing gedhe alhamdulillah. Awake sehat. Ayo disauri to yuk. Iki mpun napa lanjut? Lanjut napa mpun? Nek lanjut ayo sauti. Awake sehat. Ibadahe kuat ya alhamdulillah. Bisa sholat. Bojone minggat. Kok alhamdulillah. Bojone minggat. Wacakno Fatihah ngono lho yu. Alhamdulillah. Golek maneh. Halo. Halo. Pasangan suami istri itu hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Pasangan itu bagaikan pakaian. Pakaian niku nek cara wong Pati niki bahasane klambi. Nek cara mriki napa? Sami. Klambi niki manfaate kagem nutup napa? Aurat. Kersane aurate kula jenengan mboten ketinggal. Kersane wonten cacate teng awak kula jenengan mboten ketinggal nggih napa mboten? Saya yakin sing rawuh teng mriki mesti ana sing duwe panung. Sing guyu berarti duwe kuwi. Tapi nyatane dinten niki ketinggal ayu-ayu. Panune mboten ketinggal mergo ditutupi klambi. Leres. Leres. Kula yakin sing rawuh niki lho ya Allah raine ketok wayu-wayu, ketok glowing-glowing putih-putih sing gulune iteng ya ana. Tapi ternyata mboten ketinggal mergo ketutupan jilbab. Leres. Niki berarti pakaian tujuannya untuk menutupi aurat, menutupi cacat yang ada dalam diri kita. Sing duwe andeng-andeng, sing bisulan, sing panunan, sing korengan, sedaya niki mboten ketinggal. Gari api etak. Terus ta nggih? Dua alif niki jenengan tingali ketok apik napa elik? Terima kasih. Ketok ayu napa elik? Iya mergo ditutupi. Rambutnya ditutup, awake ditutup, raine ya di mergo ditutupi. Mulane ketok api etok. Yang namanya pasangan suami istri kados mekaten Bu. Mula wong wedok kok duwe bojo, bojone rodok nakal, mboten usah diceritakno teng tiyang sanes. Eleke wong lanang itu adalah privasi untuk kita. Tapi nyatane Pak, wong wedok blonjo tuku pindang ngono dadine sejam. Gara-gara apa? Ngelek-ngelek bojone dhewe. Tak omong yu ya Allah, bojoku ki lho yu kon dandan kenteng ora iso. Ngeniki wayah udan omah ya troco kabeh, ora omah ngarep omah guri, padha bocor kabeh, bojoku ora iso dandan. Ngono ki sing siji yo nyauti, ora bojomu tok. Bojoku ya padha. Ya ana ya hene lho, 20 tahun aku nikah, bojoku blas ora tau munggah kenteng. Lah ngene iki sing dandani sapa ya ngakon wong metu dhuwit 100.000.
durung rokoke maneh sapa muni dandan dhewe mau. Lho sing setunggal nggih nyauti, ala ora bojomu tok, bojoku ya padha wae. Jangankan dandan omah, dikongkon golek duit wae wegah. Tangi subuh ki lho jam 7. Aku iki dadi wong wedok iku lho ngrasakno bojoku iso gemes dhewe. Lek ana bakul arep tak ijolno. Akhirnya adu nasib saling menceritakan kekurangan suami. Mula kok wonten pasangan sing kados mekaten cara ibarat pakaiane pun boten wutuh, pakaiane bolong-bolong, pakaiane rusak. Lah nek pakaian rusak kira-kira saged diagem malih napa mboten? Mboten. Lah menawi klambine jenengan rusak, jenengan milih dijahitke napa jenengan buak mawon? Jenengan milih dijahitke napa diganti mawon? Tumbas lintune malih napa dijahit malih? Nek tumbas malih berarti jenengan milih pegakan, golek liyane. Tapi nek milih dijahit wis ora apa-apa bualip, klambi iki suwek-suwek iso didandani, iso dijahit. Lho, mulane nek ana bojone minggat, bojo minggat iku ibarat klambi sing wis rusak, klambi sing bolong, mboten kudu dibuak, tasih saged diagem dengan cara dijahit. Niku nek cara ibarate baju, nek cara dalam rumah tangga bojone minggat kirimi wacan Al-Fatihah, karena Al-Fatihah ini adalah sebagai penghubung. Cara ibarat HP, jenengan gadah HP napa mboten? HP niki nek wonten sinyale saged dinggo nelpon napa mboten? Saged. Nek mboten wonten sinyale saged dinggo nelpon napa mboten? Ndak bisa. Mula sinyal niki ibaratnya adalah Al-Fatihah. Sinten kok purun ngirim surat Al-Fatihah terhadap suami dan anaknya, pasti akan ada penghubung. Nek onten penghubunge arep garwane lunga ado kaya apa, insyaallah tetep saged wangsul. Allahumma. Pertanyaane kula, wong wedok mriki nate kirim Fatihah nang bojone napa mboten? Jenengan nek ngirim Fatihah teng garwane niku ngentosi garwane sedo napa garwane tasih urip mun dikirimi Fatihah? Jujur. Halo, nate kirim Fatihah teng garwane napa mboten? Nek mboten nate, ayo mulai mangkin bakdo salat raketang sepisan dikirimi Fatihah. Ya Allah, mugi-mugi bojone kula solikin bin solikun, jenengan jogo saking godane para rondo-rondo. Al-Fatihah. Ngoten, aja kok ngenteni bojone mati lagi dikirimi donga pengumuman. Lah saniki sing jaler, Pak, jenengan nate ngirimi Fatihah teng garwane napa mboten? Ala belas. Ya Allah, halo, ngoten nggih, nek bojone minggat kirimi Fatihah, sholatullah salamullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibilllah, tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badi ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki jam 12 langkung gangsal 12 menit. Lanjut napa sampun? Lanjut dugi jam pinten? Jam kalih. Kula nek dugi jam kalih niku kirang dangu, Bu. Misal tekan jam 4 sore ngono piye?
jenengan teng mriki dugi jam sekawan sonten kula tak mantuk. Kanten badhe niki badhe nimbal wonten Batang. Ngertos Batang jenengan? Pundi? Mriko sampun nate dugi mriko napa dereng? Lho wong kene iki jalan-jalane teng pundi ta? Teng sawah. Ya Allah, alhamdulillah niku wau 3 niku sampun diparingno teng kula jenengan diemot-emot setunggal uripe diparingi aman, nomor kalih diparingi kesehatan, nomor 3 tasih wonten sing dipangan mula kaya-kaya isine donya niki pun diparingno sedaya teng kawula panjenengan kedah syukur alhamdulillah. Bahkan kalau panjenengan tidak hanya mendapatkan 3 nikmat ini tok, tapi ada nikmat yang lebih besar kalau jenengan diparingi nikmat iman Islam. Nyatane panjenengan dinten niki masya Allah sami karoyo-royo ninggalaken griya rawuh wonten majelis punika dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duite didalno, panggunge dito, ayo disauri, panggunge dito, sound system dhisik, penceramah ditekak, saka kebo kencana alhamdulillah tur ora njaluki apa? Percaya sapa muni mboten mang? Nggih. Ini suratnya panjang sekali nih. Ya. Surat cinta untuk panjenengan semuanya. Nanti saya kasih tahu surat cintanya, kersane jenengan penasaran. Pokoknya wapi niki suratnya Bu. Bahasanya yo wapi pokoknya. Poin jenengan datang mriki mengkan jenengan pirengke surat cintane ngoten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Kaula panjenengan dinten niki sami kroyo-royo ini membuktikan bahwa kaula panjenengan gadahi iman. Nek mboten gadahi iman, orang ngarah purun rawuh mriki napa malih kon nderek iuran. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Niki nek mboten gadahi iman, diajak ngawontenaken acara ngeten niki, mesti yo ana wae jawabane. Alah, duit maneh. Iuran maneh. Nggih napa mboten? Ngono ki lene pengen nganen acara mbok sing cilik-cilik bae lah. Ora usah dadak nekakno bualip, ora usah dadak nekakno napa niki wau? My Devi. Wong bualip kono kene ya mesti ya nyangoni, ora ketang bensin ya mesti ya bayari. My Devi ya semene personile ya mesti ya nyangoni, ya iso ana shootinge, ana sound systeme. Ngene iki jane ora usah ana ngene barang niki. Nek tiyang pangapunten diajak kesaenan mboten purun, maka panjenengan yang ikut derek menyengkuyung acara pada hari ini berarti tandane tasih wonten iman. Alhamdulillah. Karena ini berkaitan dengan Isra Mi'raj Bu. Wow, sampun disinggung kalian panjenenganipun Gus Labib. Leres nggih? Bahwa Isra Mi'raj itu adalah perjalanan malam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Masjidil Haram niku teng Mekah, Masjidil Aqsa teng Palestina. Menawi wau Gus Labib dawuh jarak tempuhnya kurang lebih berapa tadi? 500 km, ada yang menyatakan 1500 km. Bayangke niku jauh sekali.
nek 1500 lho nggih. Kula padi niku, padi sampai sini sekitar kurang lebih 250 km. Niku mawon nek mboten macet sekitar 5-6 jam. Niku 250 km. Dereng wonten setengah 1500 km. Lah niki 1500 km dereng munggah teng Sidratul Muntaha kok iso dilampahi hanya dalam waktu 1 malam. Cara ibaratnya ngeten lah, jenengan tanggane cerita, yu jenengan nek nimbali tanggane napa? Iyu mbak lek hah lek nek padha wedok padha wedok ngundangin apa? Hah? Besti, alah kemanya teman besti. Aku iki ndek bengi besti. Bareng nglakoni perjalanan malam jarak tempuhe 1500 km. Mari ngono rono malih balik maneh 1500 km. Iki iso tak lakoni sak wengi tok. Percaya napa mboten? Percaya napa mboten? Nek wonten tanggane jenengan cerita, lah mau lengmu mlaku, lengmu rono numpak apa yu? Mlaku. Percaya napa mboten? Lha ibarate kados ngoten. Zaman semonten Kanjeng Nabi Muhammad niku cerita kalih masyarakat bahwa beliau badhe nglampahi perjalanan dalu jarak tempuhnya 1500 km minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, minggah dumugi langit Sabitu, minggah malih dumugi Sidratul Muntaha. Cara dinalar jenengan jawab, mboten usah mikir, sak metu-metune jawabane jenengan, mboten usah wedi. Cara dinalar masuk akal napa mboten? Ulangi sing banter masuk akal napa mboten? Mriki jawabane mboten. Sebelah mriki cara dinalar masuk akal napa mboten? Sebelah mriku masuk akal napa mboten? Muni mboten kabeh berarti sing rawuh balane Abu Jahal. Soale Abu Jahal niku mboten percaya. Walah ngapusi sampean Muhammad, ora ono kok wong iso nglakoni perjalanan semono dawane gur sewengi tok. Iku jawabane Abu Jahal. Akhirnya niki Kanjeng Nabi Muhammad disuruh membuktikan. Mergo niku kata sing mboten percaya, Bu. Mergo mboten percaya akhirnya padha murtad, keluar dari agama Islam. Mergo kata sing murtad, lajeng nika Nabi Muhammad ditangleti kon membuktikan. Ngene Muhammad, nek ancen sampean niki mang bareng lakoni perjalanan saka Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Nang Masjidil Aqsa kuwi masjide kaya piye bentuke? Lawange kaya piye, jendelane jumlahe pira, nang kono ana wong bakulan apa ora, ana sing gawa unta apa ora, untane pira, niki ditangleti sedaya. Dan ternyata Kanjeng Nabi Muhammad saged jawab, lawange bentuke ngene, jendelane jumlahe semene, sing dodolan wonge semene, ana beberapa rombongan sing mara rono ngagem unta, wonten sing untane ucul, lah unta iki bakale balik maneh nang dina iki tanggal iki diteni. Ternyata jawabannya Kanjeng Nabi Muhammad betul niku. Wah iki nek ora tau rono tenan ya ora mungkin. Ngerti nggih apa mboten? Cara jenengan ngeten lah. Nek jenengan hanya melihat saya sekejapan tok, iku mah jenenge sapa? Ayo jawab, iku mah jenenge sapa? Bu Alif. Wonge kaya piye? Lemu, astagfirullahaladzim, lemu. Lemu. Wonge gedhi apa cilik? Gedhi. Sapa muni cempluk mau?
Terima kasih Bu. Niki hanya sepintas tok, tapi nek jenengan pun nate dugi daleme kula. Oh Bu Alif iku wonge koyok ngene, koyok ngene, koyok ngene. Bojone siji, anake siji, anake wedok umure 10 sasi. Omahe cete rupane oren, ngono omahe madhep ngalor, gurine lapangan poli. Bapake mudin, ibune guru TK. Lengkap. Niki mergo nate kepanggih langsung teng daleme kula. Nggih napa mboten? Lah niki bentene. Berarti menawi Kanjeng Nabi Muhammad saged jawabi sedaya, lengkap leng jawabi. Akhirnya dari situ sing waune padha murtad keluar Islam, wonten sing sebagian balik teng Islam malih. Wah nek ngono aku percaya, soalnya panci Kanjeng Nabi Muhammad bisa membuktikan ucapannya. Sing tasih ngotot muni ora masuk akal kuwi Abu Jahal. Mula jenengan pun kula ceritani, sakniki tak takoni maneh. Masuk akal napa mboten? Ayo, nek masuk muni masuk. Masuk akal napa mboten? Masuk akal napa mboten? Alhamdulillah, berarti kula jenengan tasih gadah iman marang Gusti Allah. Akhirnya niku tiyang sing murtad kembali lagi kepada Islam. Wes kula percaya jeneng Nabi, kula nderek jenengan. Niki sing mboten percaya Abu Jahal dan beberapa pengikutnya. Yang paling percaya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Wes pokok sedaya niki nek sing menjalankan Gusti Allah, kun fayakun, jadilah pasti akan terjadi. Gini apa mboten? Kados mau lho Bu, kula cerita teng awal. Jenengan sing pengen haji, pengen umroh, nek Gusti Allah mun muni kun fayakun, arep apa mboten gadah yatra, insyaallah saged budal. Entah lewat jalur apapun. Niki nek Gusti Allah pun muni kun fayakun. Urip nggih kados ngoten ala Bu Alif, ora ngira aku duwe omah apik. Ora ngira aku mlebu surga wong aku kakean dosa. Jangan putus asa. Gusti Allah nek muni pun kun fayakun, apapun pasti akan terjadi. Mulane kula jenengan butuh iman. Iki sing paling penting. Nek pun iman berarti mantep yakin kalih Gusti Allah. Mula kersane kula jenengan tambah mantep, tambah yakin. Cerita ini diabadikan dalam Al-Qur'an ingkang kawaos subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna dana wa ghfir lana dzunubana. Donga sareng Allahumma fi Rajab Sya'bana wa ballighna Ramadana wa ghfir lana dzunubana. Ing dalune wulan Rajab Gusti Allah ngutus Nabi Muhammad
sewengi 17 rakaat. Allahumma barik lana Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Perjalanan ingkang dahsyat nite pura kanthi kilat, tumpakane pura kanthi kilat. Sing duwe iman bakal selamat. Dongo malih Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Sallu ala Nabi Muhammad. Halo, halo. Begitu luar biasa pengorbanan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menerima wahyu sholat. Niku pengorbanannya luar biasa. Bentuk imannya Nabi Muhammad. Mula ayo kulon jenengan dinten niki derek iman, derek berkorban. Wong boten kados, boten saged kados Nabi Muhammad. Mula ayo kita dukung acara peringatan Isra Mi'raj kados ngeten niki. Kersane langgung bukan hanya tahun ini, tapi tahun-tahun ngajeng saged istiqomah. Allahumma kersane saged istiqomah, acara seperti ini bisa terus berjalan, maka butuh dana. Butuh napa? Butuh napa? Danane rupa napa? Rupi napa? Arta. Jenengan mriki wong beto arta napa mboten? Beto. Kathah napa sekedhik? Mbon pokoke sak pantese. Nek ketoke duwe gelang ya pantese ngewenehi sing luwih akeh. Nek ketoke ora duwe gelang, ali-ali ya mboten gadah duit ya sak wontene. Nggih monggo jenengan paringi pinten, sing penting pantes. Saniki napa kapan? Nggih, saniki monggo bisa dimulai dari saya dulu biar tidak diarani jarkoni. Jarkoni itu iso ngajar ora bisa ngelakoni. Iki wong sing paling bahaya. Mulane ayo mriki kula riyin. Nah sini. Jenengan persiapan dulu. Ayo. Mungkin tak ceritani batu niki Bu. Pundi-pundi. Ayo pundi niki wadahe pundi? Sekedap. Oke nggih. Ha neka kula mriyin monggo mriki. Jenengan ya persiapan Mbak betorto napa mboten? Mungkin kali diiringi sholawatan ngoten nggih. Nggih, terus suwun monggo niki suwuni. Ayo. Ngajana dereng gajian ya ayo padha ngisi. Ora ketang 1000 rupiah 2000 rupiah tapi iso tuku hidup masuk ya ora iso ngisi ngono kan ya lucu ngono lho. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Monggo jenengan ngisi kula iringi sholawat ngoten nggih. Qamarun sidna Nabi Qamarun
النبي وجميل ingkang saged monggo nderek sareng-sareng Qamarun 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 sidran nabi Qamarun Nabi Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Matur suwun ingkang sampun derek jariyah insyaallah dados ganjaran kaula panjenengan sedaya Allahumma
ketika Nabiullah Muhammad Isra Mi'raj niku diperlihatkan oleh sekelompok orang. Nek wau panjenengan pun diceritani kalih Gus Labib. Ana panggonan niku wangi banget. Jebul-jebul niku wau panggonane sinten? Lali. Ibu Masito. Ibu Masito niku sinten, Bu? Ora roh. Dereng nate kenalan nggih. Ibu Masito niku ingkang dados tukang sisire larene Firaun. Tukang niki lho, sisir nek cara jenengan apa to? Tukang jungkasi. Nah, tukang jungkasi, tukang gendeli. Gendel niku napa? Apa sih? Apa? Nguncir. Nah, nguncir. Nah, itu Ibu Masito. Lah ternyata di perjalanan Nabi Muhammad Isra Mi'raj bukan hanya diperlihatkan satu itu tok. Diperlihatkan juga, Bu, wonten tiyang niku panen. Cara niki pari niku panen. Nembe mawon panen nek cara mriki ngagem napa nggih? Ngagem dos napa ngagem pleser napa ngagem napa nek ten mriki? Arit. Diariti piyambak ngoten. Ya Allah, mboten kapalem tangane. Sing ngariti ibu napa bapak? Masya Allah, berarti jenengan nggih saged ngarit ngoten niku. Luar biasa. Tepuk tangan untuk panjenengan semuanya. Jarang ana wong wedok kok pinter ngarit nggih. Berarti jenengan ngaji ya pinter, sholawatan ya pinter, ngarit ya pinter, nyekel ulek-ulek ya pinter, nyekel mik pinter napa mboten? Onten tiyang niku panen nek cara jenengan nembe dirit. Nembe dirit niku kok panen maneh. Lho pari nembe dirit kok niki merapu malih, panen malih. Nembe dirit merapu malih, panen malih. Merapu nek cara jenengan napa? Merapu. Tukul. Merapu bakto niku ndiluk, mungkin nek pun wekdale dipotong dirit nggih napa mboten? Dipotong dirit empun merapu malih, ndiluk malih, dirit malih. Niki Kanjeng Nabi tanglet teng malaikat Jibril. Kula kok gumun malaikat Jibril, kok wonten modelan menungso sing kados ngoten niku kira-kira menungso sing kepripun teng donyane? Kuwi ngono Nabi Muhammad, umate sampean sing nalikane nang donya lomo diajak iuran purun, diajak jarian purun, dikenderek nyumbang ngeten iki purun. Lah kuwi bakale teng akhirat digambarkan seperti itu. Tapi sewali ibu wonten tiyang niku ya Allah, naudzubillah min dzalik. Koyok kewan disebar. Kewan disebar niki pangapunten tidak memakai pakaian. Aurate niki gur ditutup kalih sehelai kain sedidik tok. Berarti cara panas yo kepanasen, cara udan yo kudanan. Niku sinten malaikat Jibril? Kok ana wong sing panen terus tapi kok ya ana wong kaya ngono bentukane. Iku ngono Nabi Muhammad, umate sampeyan nek ana gluduk maca selawat mboten usah ya Allah. Niku ngono Muhammad, umate sampeyan sing nalikane nang donya ora gelem bayar zakat. Jangankan bayar zakat Muhammad, iku ngono umate sampeyan dikon melu iuran pengajian ora tau gelem, mboten nate purun. Diajak nguri-nguri masjid mushola mboten nate purun. Dikenderek mangkat ngaji mawon wegah, kon urun tenaga mawon mboten purun. Jangankan urunan bondo, jangankan medalno duit zakat, derek pengajian mawon boten mangkat. Lah niku ngesok gambarane teng akhirat koyok kewan-kewan sing disebar tanpa pakaian, aurate gur ditutupi kalih sehelai kain tok. Medeni wong, medeni napa mboten?
medeni napa mboten? Jenengan milih kelompok sing pundi? Kelompok sing panen napa kelompok kewan? Sing panen napa sing kewan? Panen. Menawi jenengan milih kelompok sing panen, ayo dadi wong nek diajak semangat iuran, diajak semangat ngurip-ngurip agamane Gusti Allah padha burun. Ngoten nggih? Insyaallah gambarane kados makaten. Allahumma amin ya robbal. Lan mugi-mugi kanthi acara pengaosan kados ngeten niki nambah keimanan kaula panjenengan sedaya, ibadah salate tambah sregep, keranten oleh-oleh Kanjeng Nabi Muhammad dari Isra Mi'raj inggih menika perintah salat. Jenengan sing rawuh ten mriki salat napa mboten? Salat 5 waktu enten sing bolong napa mboten? Alhamdulillah tepat waktu napa dilur-lur wektune? Tepat waktu apa ngende-ngende waktu? Hah? Ngende-ngende sing penting mboten ngantos telas wektale nggih kalih belajar. Halo. Kula jenengan salat Gusti Allah mboten gadah keuntungan napa-napa. Kula jenengan mboten salat Gusti Allah nggih mboten rugi napa-napa. Sing diuntungke, sing rugi niku awake dhewe. Keuntungane tiyang sing salat, wong niku nek purun salat, mula salat niki bakal ngancani teng alam kubur. Mula ngesuk awak dhewe niki mun nek didokokno alam barzabu, sedaya sing ngatur kula jenengan teng alam barzakh kok kundur, mula wonten geni sekawan sing bakal mara teng alam kubur kula jenengan. Geni setunggal teko bakar kuburane awak dhewe. Lah geni niki bakal iso padam. Padam nek cara mriki napa? Padam itu apa sih? Api padam itu apa? Mati. Nah genine saged mati mergo disemprot kalih banyu. Lah banyune niki napa? Rupa amal ibadah salat. Mula salat niku banget pentinge saged nyelametno kula jenengan saking siksane kubur. Niku nomor setunggal. Nomor kalih manfaate salat. Sinten sing wudu? Napa Bu? Wudu kados napa perintahipun Gusti Allah, berarti wudune kudune sempurna. Wudu sing sempurna niku sing pripun? Idza kuntum ila shalah fausilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bain. Nek arep wudu berarti rukune wonten. Jawabi rukune wudu wonten 6. Nomor setunggal niat, nomor kalih membasuh muka, nomor 3 membasuh kedua sampai apa ini? Sikut. Sing nomor sekawan mengusap sebagian kepala, yang nomor 5 membasuh kedua kaki dumugi mata, kaki yang nomor 6 tertib urut balik. Telinga berarti tidak masuk rukun wudu, boten. Kumur-kumur boten, itu sunnah wudu. Nek dilampahi angsal ganjaran, menawi boten dilampahi wudune tetep sah. Mula kadang tiang nek wedale Ramadan, wedale puasa niku nek awan ketika wudu boten sami kumur-kumur karena khawatir ketika kumur ada air yang masuk. Iku wudune sah karena kumur-kumur tidak termasuk rukunnya wudu. Tapi nek dilampahi berarti angsal ganjaran mergo sunahe wudu. Niki wudune jenengan pun leres sesuai ajaran agama Islam, sesuai perintah Allah. Bakdo ngoten wudune jenengan diagem salat. Mula dosane awak dhewe setiap rakaat dilebur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane kudu syukur dadi wong Islam Bu, ana peraturan salat sehari 5 kali, ngalah-ngalahi wong ngombe obat. Mergo awak dhewe esuk tangi turu bar nglakoni dosa, mergo weruh bojone ra tangi-tangi ngono ya disentak. Pak awan turun
turu nyambut gawe ora gelem ngoroke bantere ra karuan. Lah nyentak wong lanang dosa napa mboten? Dosa napa mboten? Dosa. Lah nek aku pegel ati piye Bu Alif? Ya nek nangekno wong lanang ki sing apik. Papa, bangun Papa. Sekarang sudah jam 7 siang Papa. Ayo Papa kita pergi. Pergi kemana Mama? Pergi ke sawah. Ngapain Mama? Ngaret. Jalan-jalan. Papa, ayo Papa, ini sudah jam 4:30. Waktunya sholat subuh Papa. Iya Mama, sebentar Papa masih ngantuk. Ayo Pak, nanti waktu subuhnya selak entek. Campur rombongannya. Iya Mama, sini geret aku. Lo ngono. Ora kok, tangnya pora. Subuhan apa ora? Subuhan ya kono ra ya kono. Nek disiksa malaikat ya rasa-rasakno dhewe subuh karepmu. Ra subuh karepmu nek disiksa malaikat rasa-rasakno dhewe. Lah ya Allah, akhire padu tukaran. Duwe dosa, mari ngono jam 09.00 esuk wayahe blonjo ketemu kanca mesti rasan-rasan. Yu apa? Kowe ora ngerti ngono apa? Kowe sampe ngomah to anyari motor. Piye? Sepeda motor anyar, aja banter-banter ndak krungu wong liya. Soale sepeda motor anyar kuwi jarene ling tuku kreditan. Lho ya Allah, ki mau le ngutang. Mulane ora usah banter-banter. Meneng ae lho ya, aja ngomongno Yu Siti. Ngono sampean ngomongno Yu Siti kok ndak dikarakno Yutun. Wong Yutun dulure ya, ora aman. Munine aman, wah ketemu Yu Siti tak omongi yu. Ki jebule Mas sampean kono nyari motor. Motor apa PCX? Tapi jarene kuwi mau to montore kreditan. Lho ya Allah mentolone. Lah iya. Kuwi jenenge ngono gengsi. Ra duwe dhuwit kok gengsi nemen. Nek ra duwe dhuwit mbok ora usah ngono yu. Lah iya. Aja ngomongno Yutun lho yu. Kowe balane Yutun. Yutun kan dulure ora aman. Nek karo aku aman. Lah ketemu Yutun. CS. Tonton tak omongi Tun. Dulurmu mau jarene kok bar nyari motor apa iya? Ya kok kowe ngerti saka ndi? Wah, kabar terkini. Montore apa, Tun? PCX Burgundi terkini. Regane ki mau pira 40 yuta. Lah kok iso duwe dhuwit semono mbah kreditan. Ya Allah, halo. Dosa napa mboten? Dosa. Tapi kula jenengan niki wae dikengken salat mleber dosane. Ananging perlu diketahui, nek dosane hakul adami itu langsung berkaitan dengan orang lain. Niku kudu njaluk sepuro. Lah nek sing salat saged mleber dosa, niki dosa marang Gusti Allah. Mula tetep nek bar ngrasani wong kudu njaluk sepuro. Sing bar ngrasani ki mong tangga kono sing nyari PCX, mulane kudu mara nang omahe wonge. Ya ora ketok nggawa gula 2 kilo. Ngapura ya yu bar tak rasani wonten tiyang mriki kados ngoten niku. Blas. Ya njaluk sepurane ya sesuk balik ngenteni riyaya ngoten. Ya mentala meninggal. Ya Allah, halo. Halo. Niki manfaatnya sholat betul usah kata-kata. Kula paringi kalih mawon setunggal dimut-imut. Tiang nek sholat mergo sholat niku ibadah pertama yang akan dihisab. Nek sholate apik insyaallah amal ibadah lintone nderek sae. Nek amal ibadah sae gampil anggenipun mlebu surgane Gusti Allah. Nomor kalih niku wau sholat saged nglebur dosa menawi anggene wudune kula jenengan leres. Soale awak dhewe sholat ya wonten syarate Bapak Ibu, mboten gur Allahu Akbar rukuk sami Allah liman hamidah, Allahu Akbar sujud, mboten kudu suci saka hadas lan
najis. Mula nek bakdo pipis, bakdo buang air besar, bakdo kentut, arep entute munine meneh sing lenggah-lenggah kursi ngono kuwi kena angin ngono ki lah ya Allah. Ngono ki tetep niku batalno wudu. Nek badhe salat ya kudune wudu. Karena syaratnya harus suci dari hadas dan najis. Wudune kudune sing leres. Mula pengumuman nggih, nek wudu niki bajune kedah diangkat dumugi dhuwure sikut, kersane sempurna. Nek wudune sempurna, salate sempurna. Cara pakai mukenanya betul, niki kedah ditutup aurate sesuai dengan syariat agama Islam. Urusan ditampa mboten urusane Gusti Allah. Sing penting kula jenengan sampun melakukan peraturan-peraturan yang ada. Insya Allah setiap ruku kita niki saged nglebur dosa kula jenengan. Amin ya robbal. Nah niki manfaate. Lah rugine wong sing ninggal salat napa Bu Ali? Diceritakan ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi niku ningali Bu, wonten sekelompok orang niku sirahe ditutuki cara mriki napa? Kepruki. Ditutuk pecah. Balik malih. Pecah. Balik malih. Pecah. Niki bingung heran Kanjeng Nabi Muhammad, ya Allah malaikat Jibril kok ana wong modelane kaya ngono niku sinten malaikat Jibril? Muhammad kuwi ngono umatmu sing nalikane nang donya seneng ninggalno salat, ora gelem nglakoni salat. Niki gambarane kados ngoten niku. Na'udzubillahi min dzalik. Pramila oleh-oleh dari pengajian pada hari ini, ayo sing padha temen jaga salate semampune sebisane. Nek saged nggih kedah dingilmoni salat niku wonten ilmune, kersane salate langkung sae, saged dadosaken ganjaran kata amin Allahumma. Insya Allah nek tiang sepuh salat, anak turune nggih nderek salat. Nek wong tua mboten salat, pun mesti anake mboten purun salat. Ada cerita Bu, nyata ini. Seorang guru ini menanyakan kepada muridnya, anak-anak ini gambar apa? Lah niku gambare sejadah. Sajadah Bu Guru. Sajadah itu untuk apa anak-anak? Untuk sholat. Siapa di sini yang sholat? Semua anak-anak di kelas niku mengacungkan tangannya, kecuali ada 2 anak yang hanya terdiam. Kemudian guru itu menghampiri muridnya, "Loh Dek, kok mboten nderek ngacung? Adik nggak pernah sholat di rumah?" "Mboten." "Kenapa nggak pernah sholat?" "Ibu mboten nate sembayang." "Lho ibu mboten nate sholat?" "Mboten." "Lagine ibu mboten sholat, adik nangis." "Lho kenapa adik nangis?" "Nggih wong adik isih cilik, dijak tiyang mboten purun, ibu mboten nate sholat." "Lah bapak nggih sami mboten nate sholat." Karena anak ini tidak pernah melihat orang tuanya sholat. Sing dicontoh niku mboten nate nglampahi sholat. Akhirnya nopo? Sing ditingali anake. Bukan hanya 1 kali tok cerita seperti itu Bu. Wonten malih wekdal Jumatan niku. Ana bocah lare nem ngoten niku. Saya cilik lah. Kelas berapa? MI SD. Semontenan ditangeti kali tanggane. "Lho Le, aya Jumatan kok malah keluyuran. Sampeyan gak nang masjid gak?" "Lah ngopo? Kok ora Jumatan?" "Lah bapak ora tau Jumatan kok." "Lho ki berarti ora tau sholat?" "Ora. Wong pak aku ora tau sholat, ibuku ya ora tau sholat." Lho niki dengan pedenya seorang anak menjawab seperti itu, karena memang tidak ada figur yang memberikan contoh yang baik. Lah niki sing bahaya. Pundi tiang sepuh ninggalno anak enong alam donya, mantaroka waladahu jahilan, dalam keadaan bodoh. Bodoh sing dimaksud mriki Bu niku mboten lare sing mboten angsal juara, mboten larene jenengan sing ringkinge mburi niku mboten, tapi jahilan sing dimaksud mriki niku anak sing ninggalno salat, anak sing mboten purun ngaji, anak sing mboten purun ndongakno wong tuwa. Napa walesane kagem wong tuwa? Kullu dzambin amalahu alaihi. Mula wong tuwa melu nanggung dosane
anak. Mergo wong tua nalikane nang donya blas boten nate nyontoni salat, boten nate merintah salat, akhire anak nuntut wong tuane ngesuk nang akhirat. Nang akhirat dituntut jenengan teng alam kubur ya boten kepenak. Mergo setiap jenengan iki teng kubur padahal Bu mun sedo niki, tapi setiap anak niku mboten salat jenengan nderek nanggung dosane. Lah nek gur sedina tok ngoten nggih, cuma 5 waktu yang ditinggalkan. Lah ndelalah kok umure larene jenengan dawa. Berapa banyak dosa yang kita tanggung. Leres napa mboten? Rekoso nang kuburan nangis tok. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah rekasane kaya ngene Gusti. Nang donya urip rekoso, nang kubur kok tambah sengsara. Anak ora ono sing kiyongo salat dadi tinggalno, Quran ora diwaca. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Jebule kaya ngene rekasane nang alam kubur Gusti, ngerti ngono. Biyen anakku tak perintahno kon sembahyang. Ya Allah, ya Allah. Rekoso nek mboten percaya jajal. Kersa. Halo, kersa. Jajal mati kersa napa mboten? Mboten. Ya wis tak dongakno muga-muga sing rawuh diparingi umur dawa. Tanggane mati kabeh jenengan urip teng mriki dhewean. Rekoso. Bu, maka jangan sampai kula jenengan teng donya pun rekoso, ngesuk nang akhirat tambah sengsara. Tapi semalike, pundi wonten tiyang sepuh cerewet banget marang anake, le salat apa durung? Nduk, mun salat napa dereng? Kurun cerewet ngoten niku. Razaqahullahu syafa'atahu. Mula panjenengan bakal diganjar Gusti Allah rupa syafaat lewat jalur anak. Alhamdulillah. Mugi-mugi lare kula jenengan dados lare ingkang pinter salat, pinter ngaji. Kula jenengan dados tiyang sepuh ingkang saged nyontoni. Allahumma amin ya robbal. Bocah cilik jejer se marek napa parek nek parek niku lenggah jejer ngeten niki. Nek marek niku ra karuan bentuke, niku marek yang bener parek. Ayo ulang. Bocah cilik parek nggih. Jejer parek sandangane resik tumindake becik. Bocah cilik jejer parek sandangane resik tumindake becik. Sandangane resik tumindake becik. Sing apal monggo derek sedaya. Sholli wa sallim sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi barokah pengaosan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadosaken kaula panjenengan piyantun ingkang tambah sae pribadine, sae ibadahe, sae tindak lampahe, khususipun masyarakat pundi wau weru barokah amin ya robbal
amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Sedaya astane ngatong. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi hab li minas shalihin. Rabbi la tadarni farda wa anta khairul warithin. Allahumma ja'alna wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatana wa azwajana min ahlil Qur'an wa hafidhil Qur'an wa hamilil Qur'an wa ahlil jannah wa ahlil ibadah wa ahlil ilmi wa ahlis sadaqah wa ahlit tuqa wa ahlil khair wa ahlis siha wal afiyah wa ahlis salama fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah.